Jangan lupa klik subscribe, like, dan nyalakan loncengnya ya. Ditunggu subscribe, subscribe itu gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan kami, Teknisi Cahaya Teknik Elektronik Murah, Boyolali Tersenyum. Iki ngetes power gue SMPS lur, suarane ya apa? Engko dijajal langsung neng kene. Link jajal yang delok wong uki masalah iki baru. Hal baru ceritane. SMPS 30 ampere. Oke. Bagaimana pengetesannya? Klik subscribe lagi. Lagi dudut ya. Iki arep tes SMPS aja ya. Sangat atau saya bungu juga bel. Sangat atau saya buka bong. Guru sing murahan. Berarti gue kena mengui. Yo, iklan lah saya. Saya uji iklan bel. Kalau juga saya. Nah, yuk kau yang. Di lompati. Yang kau pilih. Yo. Kobong lur, sikringe kobong. Gini. Jabut. Saiki ganti 18an loro. Hae. Alon. Alon iki. Oke, apeng. 18an loro. Ayo dimainke SMPS 30 ampere. Kuwi siji sambung rono. Siji kok menyapu. Ndi? SMPS 30 ampere. Galak sing GTL. Hah? Galak sing GTL. Yo iya, dua kekuatan kok. Penter mania. Iki enak burine enak tulisane, Lur. Apa ya tulisane?
Hobi Sound System, tonton channel YouTube Cahaya Teknik Elektronik Mudah. Wis, mantap. Sampingnya salon. Mbak. Mbak. Masuk YouTube. Counter. Wah, 18an gak ya? Aja mau entok kaya nggon kuwi ne. Entok nggon anune wae. Entok nggon wae sebene wae iki ne wae. Ono kabel wae. Oh, klakli, oh klakli, cel.